Alhamdulillah, alhamdulillahi bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihid dhulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula takzimi, tansah kita sedaya cadhong barokah doa saha ilmu-ilmunipun ingkang tansah kita sedaya antu-antu berkah mauidhah hasanahipun inggih punika beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Hajah Latifatul Ma'rufah ingkang alhamdulillah sakmenika sampun rawuh wonten mriki ingkang tansah kita sedaya ajeng-ajeng barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya takdimi beliau Al-Mukarramah Ibu Nyai Hajah Mar'atus Sholihah ingkang senaosa dinten menika dereng waget ngerawuhi nggih Mbah nggih. Namung alhamdulillah menika Ibu Nyai Hajah Latifah sampun rawuh wonten mriki sakmangke badhe matringi kathah sanget ngelmu dumateng kita panjenengan sedaya ingkang saestu sedaya ingkang kawula antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya dereki Al-Mukarram Bapak Kiai Samahudi, Al-Mukarram Bapak Ustadz Kainul Huda, ugi dumateng Bapak Kepala Desa Sukodadi Al-Mukarram Bapak Rofiuddin dalah Ibu Kepala Desa Al-Mukarramah Ibu Yulianti ingkang sedaya tansah kita takdimi, kita sedaya taati menggah peraturan dalah peraturanipun insyaallah. Ugi mboten kasupen dumateng Bapak Kepala Dusun Al-Mukarram Bapak Ahmad Saban, Bapak RW Al-Mukarram Bapak Edi Hasono, ugi Bapak RT 1 Al-Mukarram Bapak Edi Suprayetno, Bapak RT 2 Al-Mukarram Bapak Nur Cahyono, sedaya ingkang tansah kita takdimi, kita sedaya mulyakaken. Boten kasupen ugi dumateng Ketua Pemuda-Pemudi nggih menika Mas Nur Anas ingkang tansah kita takdimi, kita mulyakaken. Boten kasupen dumateng sedaya para rawuh ingkang sampun ndanganaken wekdalipun rawuh wonten mriki ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen ugi dumateng menika grup qosidah My Devi ingkang luar biasa. Kepanggih malih nggih Mama Muda ngendikane wong jatose badhe kula matur Mbak tapi kok ternyata sampun garwa ngoten nggih Mbah nggih. Nah dados niki sampun ibu-ibu tapi masih aura mbak-mbak, Masya Allah luar biasa ingkang saestu suwantene menggelegar ingkang tansah kita banggaaken, kita mulyakaken. Ugi dumateng rencang-rencang sahabat-sahabat Garva PAC Bandungan ingkang tansah kamulyakaken Allah. Boten kasupen dumateng pemeriah adicara wonten bapak-bapak YouTuber ingkang luar biasa, Ibu YouTuber, ugi sedaya Bapak Sound System dalah samudayanipun ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen dumateng sedaya niki ingkang nembe pados ma'isyah wonten Bapak Ibu sadeyan sosis, sadeyan cilok, sadeyan es teh dan lain sebagainya sampun pinarak napa dereng Mbah? Dereng, mangkin waget dipun pinaraki nggih Mbah nggih. Nah, ting mriki sedaya ingkang nembe pados ma'isyah mugi pinaringan rizki ingkang halal barokah amin amin ya rabbal alamin. Ugi kagem sedaya warga masyarakat sederek-sederek Bekuning ingkang tansah kita sedaya mulyakaken. Saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan karohmatan dumateng kita panjenengan sedaya sehingga wonten ing saah menika kiambek waget makempal manunggal kanthi mboten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat, nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, sampun ngantuk? Dereng, tasih semangat nggih Mbah. Nggih, sampun dahar napa dereng? Sampun ngunjuk napa dereng? Sampun, alhamdulillah. Saderenge kula aturi pantun riyin nggih Mbah. Ubur-ubur ikan lele, para rawuh tos pundi kabare. Sebelah mriku dereng enten suwantene nggih Mbah. Kula wangsuli nggih. Ubur-ubur ikan lele, para rawuh tos pundi kabare. Ubur-ubur ikan lele, ingkang rawuh mugi lancar rezekine. Amin ya robbal alamin. Pantune sampun, sholawat sareng ngeten nggih Mbah. Kersani ical susahe. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahimi. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Alhamdulillah, shollu ala Nabi Muhammad. Iki ngepreng ibu-ibu vokal nggih Mbah nggih. Nyuwun agung ing pangapunten Ibu. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ugi ngaturaken matur sembah nuwun niki nembe kula nglenger mboten semerep menawi wonten ingkang napa nuwun sewu maringi werni-werni saestu kagem panitia matur sembah nuwun. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, bingah remen sanget kawula waget lumarap sowan mriki kita sedaya sareng-sareng niat pengaosan dalam rangka nyadranan, ruwahan dan khotmil Quran. Ngaten nggih Mbah nggih. Niki kaget mboten kok teng foto ayu, kok sing asli jebulane kaya ngoten. Ngoten nggih Mbah nggih. Oh ayu, alhamdulillah matur sembah nuwun Mbah. Teng mriki saestu perkawis kita sedaya kempal-kempal dalam rangka pengaosan, kempal-kempal dalam rangka tenggen majelis ingkang sae, majelis ingkang fa insyaallah mardiyah. Mugi-mugi majelis ingkang pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Napa malih saking enjang sederek-sederek mbekuning niki sampun nganakaken nyadranan. Sedaya sama sedekah, sedaya sama ngintun para leluhur, para arwah-arwah ingkang sampun wonten tenggene alam kubur. Ting pundi fa insyaallah menandakan sedaya sederek ingkang rawuh, sedaya sederek wonten bekuning niki termasuk piyantun-piyantun ingkang soleh. Amin ya robbal alamin. Keranten salah setunggaling ting mriki Mbah perkawis ingkang menandakan kita sedaya niki termasuk piyantun ingkang soleh maupun solihah nggih menika ketika satu fid dunya yanfa wa fil qabri yarfa wa fil akhirati yashfa. Setunggal
ketika kita sedoyo gesang teng alam donya ni waget manfaat, gesang manfaat. Wafil kubri yarfa, ketika benjang tiang sepuh simbah-simbah kita panjenengan sedoyo sampun wonten tenggen alam kubur kiyambek waget nginggahaken derajate. Carane nginggahaken derajate dos pundi? Kita sedoyo kintun mawi kalimah thayyibah. Kita sedoyo sedekah diniati kagem nyodakoi ngimbeti sekecane piyantun ingkang sampun wonten tenggene alam kubur. Wafil kubri yarfa, wafil akhirati yashfa, ketika benjang kiyambek sampun wonten tenggen alam kelanggengan waget dados piyantun ingkang nulungi tiyang sanes. Dados sareng-sareng tolong menolong, ngoten nggih Mbah nggih. Tapi ngenten para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wagetipun kita sedaya nggayuh derajat ingkang fid dunya yanfa wa fil qabri yarfa wa fil akhirati yashfa, niki kedah kagungan bekal, kedah kagungan sangu, kedah kagungan ngelmu. Manten nggih Mbah, sedaya niki kedah kiyambek ngelmoni, sedaya niki kedah kita sedaya mangertosi tata caranipun. Nah, salah satune supados kita sedaya nggadahi ngelmu nggih menika dengan nindaki pengaosan utawi pengajian ngenten niki. Dados santri niku wonten santri ingkang ngedep dampar nggih Mbah, enten santri ingkang panci sampun S3 utawi S3, santri saya sepuh, ngoten nggih Mbah nggih. Nah niki pun kok sami tilek-tilek napa gelo kepanggih kula Mbah? Mboten, saestu. Nggih, kula tak sekedap mawon keranten bunyai sampun rawuh, ngoten nggih Mbah nggih. Atus niki sekedhik kula matur, santri enten santri ingkang alit-alit tasih ngedepipun dampar, ngaosipun mawi kitab, mawi buku, mawi seratan, mawi pulpen. Nek kita sedaya niki sampun S3 utawi S3, santri saya sepuh. Modale napa Mbah? Modale napa Mbah? Midhangetaken kalih lenggah. Ngoten nggih Mbah nggih. Kadang mawon ngenten, modale midhangetaken kalih lenggah tasih kados pisang kluthuk ketutupan kupluk. Gayane mantuk-mantuk jebule enten Masya Allah. Nah niki nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kadang kita sedaya sing bermodalkan lenggah kalian niki midhangetaken tasih mantuk-mantuk gayane jebule pun ngantuk. Nah niki mugi-mugi ingkang ngantuk mangke menawi ngaos kalian bunyai ical ngantuke. Ngoten nggih Mbah nggih. Amin ya rabbal alamin. Nah kedah ngaos. Nah teng mriki wonten bekuning niki ugi wonten kala wau alhamdulillah lare-lare ingkang sampun nderek wonten TPQ, wonten madrasah niki alhamdulillah sampun hataman. Kita dongaaken sareng-sareng mugi-mugi hataman niki menjadikan tambahipun semangat anggen madosi ngelmu-ngelmune Gusti Allah, sehingga adik-adik kala wau ingkang sampun hataman mugi dipun paringi nasib ingkang sae donya akhiratipun, dipun dadosaken piyantun ingkang ilmiah amaliyah ilmiah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saklajengipun teng mriki matur bahwasanya kita sedaya niki sebagai piyantun sepuh sing kagungan putra, kagungan wayah niki diparingi kewajiban, diutus, diajarkan kalih Kanjeng Nabi supados nopo. Senaosa nuwun sewu Mbah, kula kiyambak dereng nate dados tiyang sepuh nggih Bu nggih.
Nah, kula dereng keranten kula tasih jomblo, Bu. Nah, kok mek jomblo-jomblo wae ngoten nggih, Mbah. Nah, niki kuwatose kula ngenten lho wong Mbak Nana isih jomblo kok wis ngandan-ngandani wong sepuh mboten nggih, Mbah. Niki namung maturaken dawuhipun Kanjeng Nabi. Menggah Kanjeng Nabi dos pundi dipun dawuhaken man razaqahullahu biwaladin wa alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Dawuhipun Kanjeng Nabi man razaqahullahu biwaladin. Sinten kemawon sing diparingi rejeki kalih Gusti Allah dititipi rejeki. Rejeki niki mboten namung arta nggih Mbah nggih. Berupa putra wayah biwaladin dengan anak putra yoga utawi children ngoten nggih Mbah. Niki makan apa fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Kita sedaya dipun dawuhi mucali adab ingkang sae. Adab yang bagus. Kadang nek kok putra wayah kita sedaya niki mboten diarahaken di zaman yang semakin modern kuwatose ndak njuk dados piyantun ingkang kesasar. Halo Mbah. Halo, teng mriki kedah diarahaken adab-adab ingkang sae. Kinten-kinten putra wayah kita sedaya sak menika nek dipun dawuhi ngaos, dipun utus salat jamaah niki ngeboti salat jamaahe napa HP-ne Bu? HP-ne. Ibu-ibu kinten-kinten menawi ditimbali garwane didhawuhi gorengke sekul nek kok tasih HP-nan milih goreng sekul napa HP-nan? HP, Masya Allah, berartos kacang manut lanjaran. Ngoten nggih Mbah nggih. Nah niki monggo sareng-sareng kita sedaya sing zamanipun sampun Masya Allah. Boten waget dipisahkan kalih HP nggih Mbah. Badhe sare mresanine HP. Dahar kalih mresani HP. Wungu sare langsung nuweni HP. Tindak nggih kedah ngasta. Mugi-mugi pinaringan barokahipun Samsung. Amin. Sinten sing amin. Mboten nggih Mbah nggih. Nek boten Samsung nggih Vivo, Oppo, iPhone pun Masya Allah ya Rabbi ya Karim. Insya Allah mugi-mugi kita sedaya senaoso saestu teng mriki keranten zamanipun panci sampun zaman serba online. Ugi waget bagi wekdalipun ugi menggunakan HP kanthi perkawis-perkawis ingkang sae. Amin ya Rabbal alamin. Niki sepindah kewajibanipun tiang sepuh nggih menika mucali adab ingkang sae. Fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Saklajengipun napa selain mucali adab kita panjenengan sedaya dipun dawuhi dipun utus Kanjeng Nabi supados mucali ngelmu ingkang sae. Diparingi ngelmu. Nek kok ngraos kita sedaya dereng cekap badhe maringi ngelmu wagetipun tasih dumugi Iqra kemawon sak mangke berartos kiyambek wucalaken Al-Qur'an padosaken guru ingkang sanatipun musalsal ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih Mbah nggih. Kita sedaya ajak wonten masjid. Kita sedaya ajak wonten TPQ, wonten madrasah diniyah, wonten Al-Mukarram, Romo Kiai Samahudi dan lain sebagainya tenggene pondok pesantren. Monggo sareng-sareng kita titipaken lareh kula lan panjenengan sami supados pinaringan ngelmu-ngelmu ingkang sae. Keranten napa? Kiambek nek kok nggadahi putra wayah niki kagungan ngelmu, boten kedah dados Pak Kiai nggih Mbah nggih.
Kok ngilmu agami niki penting? Badhe dados Pak Lurah nggih kedah gadah ngilmu agami supados boten ting mriki dolim. Badhe dados Pak Camat nggih kedah kagungan ngilmu agami supados boten dolim. Sedaya badhe dados presiden, dados dokter, dados guru, dados nopo kemawon niki kita sedaya kedah nggadahi ngelmu-ngelmunipun Gusti Allah supados antukipun bekerja, antukipun pados nafkah niki sesuai kalian syariat agami Islam. Ngaten nggih, Mbah. Dados monggo sareng-sareng kita semangati putra wayah kula lan panjenengan sami senaosa sampun hataman Al-Qur'an niki bukan berarti selesai antukipun ngaos, tapi justru niki menjadi titik awal perjuangan putra wayah kita panjenengan sedaya. Iman tenan duwe putra mboten diken ngaji. Iman tenan gadah wayah mboten diken ngaji. Yen wong tuwa sedo ora gelem ngirim donga, wong tuwane sedo malah sibuk rebutan kondo. Naudzubillahi min. Masya Allah, My Devi luar biasa, nggih Mbah nggih. Alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken narasaken matur enggen mriki monggo sareng-sareng kita sedaya eman-eman putra wayah kiyambek kita dukung kagem tetep ngaos ngaten nggih Mbah supados tata gesangipun supados sekeca bejo mulya donya akhiratipun amin ya rabbal alamin. Kembali tenggen dawuhipun Kanjeng Nabi, man razaqahullah biwaladin fa'alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Kenang nopo kita sedaya kok dipun dawuhi mucal adab ingkang sae, mucali ngelmu ingkang sae, keranten nek kiyambek kersa mucal adab ingkang sae, nuntun tenggen ngelmu ingkang sae. Ketika putra wayah kiyambak sampun sukses sesuai kalian ajaranipun Gusti Allah, kiyambak bakal diparingi pitulungan, disyafaati kalih putra putrine. Remen napa mboten, Mbah? Remen nggih, Mbah. Tapi sebaliknya, waman taroka waladahu jahilan, sinten kemawon sing kok nilar putra wayahe kanthi keadaan jahil, kanthi keadaan nuwun sewu Mbah, boten gadahi ngelmu, nuwun sewu Mbah, nek basa kasare bodoh, ngaten nggih Mbah nggih. Kok bodoh, boten kiyambek ngaosaken, boten kiyambek paringi adab-adab ingkang sae, maka dosane ngalir dateng tiyang sepuhe naudzubillahi min dalik. Ingkang baken kita sedaya tetep ndongaaken nggih Mbah nggih, tetep ndongaaken putra wayah kiyambak supados dados piyantun ingkang sholih sholihah, piyantun ingkang ilmiah amaliyah. Jawah niki Mbah. Nggih, monggo kalih ngiyup Bapak Ibu. Nggih, pados iyup-iyupan monggo. Mugi-mugi jawahipun niki saestu membawa rahmat dateng kita panjenengan sedaya. Nggih, insyaallah sedaya kodok kodaripun Gusti Allah wonten hikmahe nggih Mbah. Dados niki tetep jawah kanthi penuh hikmah ingkang dadosaken sak mangke sederek bekuning ugi samudayanipun pinaringan barokah gesangipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih, monggo Ibu monggo. Nggih, monggo. Napa badhe mriki sareng kula? Para rawuh ingkang kawula mulyakaken.
Nerasaken matur teng mriki bahwasanya piyantun-piyantun sing kersa mucal adab ingkang sae ngelmu ingkang sae maka nek putrane sak mangke dados piyantun ingkang leres waget nyafaati tiyang sepuhe. Tapi nek kok putra-putrine ditilar kanthi keadaan jahil kalih tiyang sepuhe mboten dingaosake, kalih tiyang sepuhe mboten diwucali adab ingkang sae, maka nuwun sewu sak mangke dosane nggih ngalir dhateng tiyang sepuhe naudzubillahi min dzalik. Insyaallah sedaya sederek termasuk piyantun-piyantun ingkang teng mriki berhak nampi syafaat. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki ingkang panjenengan nantikan ingkang kita sedaya antu-antu rawuhe alhamdulillah sampun rawuh. Dados saking kula boten sah dangu-dangu nek pemanasan sakderenge olahraga niku biasane sekedap napa dangu. Sekedap nggih Mbah, sekedap berartos niki sekedap mawon. Njuk malih napa sampun? Malih saestu panjenengan pun teklak-tekluk niku Mbah. Oh nggih, teklak-tekluke mantuk-mantuk paham nggih Mbah nggih. Amin ya rabbal alamin nggih. Sekedhik malih napa bunyai kersanipun istirahat keranten perjalanan jauh niki Mbah demi kula lan panjenengan sedaya beliau saestu saking enjang sampun menyiapkan sedayanipun kagem barokai dhateng kita panjenengan sedaya. Dados kedah nata ati, nata manah, nata niat ingkang sae supados dipun ganjar kalian Gusti Allah. Sing kala wau saking dalem niate penasaran kados napa to Ibu Nyai Hajah Mar'atus Sholihah, kula kepengin selfie, kula kepengin moto. Nah sakniki niatipun diimbeti nggih Mbah nggih, ampun namung kepo, penasaran saja, tapi monggo kita sedaya niat ngaos, niat ngalap barokah. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Narasaken matur penggen mriki ugi alhamdulillah kita sedaya sampun diparingaken kalih Gusti Allah, diparingi wekdal kalih Gusti Allah, diparingi kesempatan kalian Gusti Allah meningi wulan ingkang sanget minulya nggih menika wulan Sya'ban. Ting pundi wulan Sya'ban niki sampun mendekati kalih wulan umat-umatipun Kanjeng Nabi adalah wulan Ramadan. Rajab, Sya'ban, Ramadan niki mboten waget dipisahkan. Mboten saged dipisahkan pramila doanipun Kanjeng Nabi dos pundi mboten namung Kanjeng Nabi nyuwun diberkahi teng wulan Rajab saja, tapi wulan Rajab, wulan Sya'ban sehingga didugekke tenggen wulan Ramadan. Doane Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana Fima rozaktana koan Mbah, ya Allah, badhe dahar napa Mbah? Boten nggih mangke kok fima rozaktana. Fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Niki doanipun Kanjeng Nabi ingkang dipun ajaraken dhateng kula lan panjenengan sedaya sebagai umatipun. Pramila Rajab, Sya'ban, Ramadan niki mawasimul khair. Musimipun kebagusan, musimipun kesaenan. Monggo kiyambek gunakaken kanthi sae, siap-siap ngibadah tenggen wulan Ramadan, wulan ingkang suci, wulan ingkang sanget istimewa. Bahkan awaluhu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar. Niki wulan Ramadan, awaluhu rahmah, awal-awal bulan Ramadan niki Gusti Allah nurunaken rahmat. Wa awsatuhu maghfirah, tengah-tengah wulan Ramadan Gusti Allah nurunaken pangapunten kagem kita sedaya. Wa akhiruhu itqun minan nar. Dan akhire wulan Ramadan Gusti Allah menjauhkan kita sedaya saking bentere grama neraka. Pramila monggo kiyambek siap-siap menjemput
kebarokahan menjemput kesainan-kesainan tenggene wulan suci Ramadan. Siap-siap saking sak menika nggih Mbah nggih. Niki pun siap-siap toples napa siap amal Mbah? Amal, nggih toplese tasih kosong napa pun penuh? Oh kosong nggih, alhamdulillah. Dados niki monggo kita sedaya siap-siap sing tasih kagungan utang siam wulan Ramadan kepengker enten napa mboten, Mbah? Enten, Masya Allah, badhe disarutang kapan niki? Oh sampun, alhamdulillah keranten menawi sampun bakda nisfu Sya'ban niki kiambek boten pareng siam nggih Mbah, kejawi siam wajib utawi siam nyarutang. Nek nyarutang boten menapa, tapi kok nek namung siam sunah niki mending kiambek boten siam rumiyin. Makruh hukumipun. Ngaten nggih Mbah nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu monggo kiambek sareng-sareng persiapkan ngamal ibadah ingkang sae, mumpung tasih diparingi kesempatan, mumpung tasih dipun paringi yuswa kalih Gusti Allah, kita perjuangkan mugi-mugi benjang dengan kebaikan kita sedaya, dengan keistiqomahan ibadah kula lan panjenengan sami dadosaken kita sedaya dipundhut kanthi keadaan husnul khotimah. Amin amin ya robbal alamin. Keranten suul khotimah niki medeni nggih Mbah. Yen nafase wis tekan gulu iku nyawane bakale metu, dituntun dikir ora ka wektu, lambene ndobleh untune. Masya Allah, medeni nggih Mbah, dikir sareng monggo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah. Mugi lumantar waosan tahlil, lumantar waosan kalimah la ilaha illallah, dadosaken kita sedaya ketuntun sehingga waket nggayuh sedo kanthi keadaan husnul khotimah. Amin amin ya robbal alamin. Keranten teng donya niki namung sementara, kiambek namung mampir nek cara tiyang sepuhe mampir ngombe ngaten nggih Mbah. Namung mampir ngunjuk sauprit wekdalipun pramila kiambek ginakaken kanthi sae, kita sedaya gunakaken kanthi ngamal-ngamal ingkang sanget dipun remeni kalian Gusti Allah. Mugi-mugi kiambek dikiyataken diparingi keistiqomahan. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saterasipun teng mriki kita sedaya kala wau alhamdulillah sampun sareng-sareng nyadranan utawi ruwahan niki identik kalian tradisi wonten daerah-daerah kita panjenengan sami ngintun para leluhur niki estu al abna tadullu ala syarfil aba. Anak-anak niki dados penanda sukses tidaknya orang tua. Dados monggo kala wau sampun kula maturaken soleh niku sing teng mriki salah satunya wafil qabri yarfa. Ketika tiang sepuh sampun wonten teng alam kubur, kiambek berusaha meninggikan derajatnya. Kiambak berusaha sareng-sareng ngintun supados tambah derajate di hadapan Gusti Allah. Ngoten nggih Mbah. Pramila saking menika monggo sareng-sareng kiambek ngimbeti malih antuke ngintun tiyang sepuh kula lan panjenengan sedaya mumpung tasih diparingi kesempatan supados menawi benjang kiambek teng alam kubur nggih tetep dikintun kalih putra wayahe. Keranten nek cara piyantun sepuh sapa nandur bakal panen. Nah kiambek nandur sae
insya Allah panen putra wayah ingkang sae. Piyambak teng mriki tidak pernah lelah ndongaaken para sesepuh kita panjenengan sami, insya Allah saestu wayah-wayah putra-putra kita sedaya kagolong putra wayah ingkang sae. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ugi teng mriki dengan adanya kiambek sedaya rawuh niki merupakan salah satu ikhtiar kita panjenengan kagem ngersii manah niki kedah diresii, kedah dibersihkan. Likulli syai'in shiqalun wasyiqalul qalbi dzikrullah. Sedaya perkawis niki betahaken reresik Mbah, pramila sing saged ngersii manah adalah ngatah-ngatahaken dzikir dhateng Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin. Sak temene salat kula ngeten nggih Mbah nggih. Iki pun ngantuk napa dereng? Nah, nggih kalih mantuk-mantuk kalih kula ngeten nggih Mbah, monggo. Sak temene salat kula ngibadah kula malih. Nah niki Mbak Mai Devi ngantos pun nada mriko nika nggih Mbak tasih kula ngoten nggih Mbah nggih. Bang Suli nggih Mbah, pokoke jenengan ngendika kula setuju nggih. Sak temene salat kula ngibadah gesang kula lan pejah kula namung lho konco sing terakhir namung Allah nggih Mbah, mboten namung kula. Nah, batine wong mau ngendikane mek kula mawon nggih kula ngoten nggih Mbah. Sing terakhir namung Allah. Sepindah malih tasih ikhlas nggih. Sak temene salat kula ngibadah kula gesang kula lan pejah kula namung Allah, lan pejah kula namung Allah. Alhamdulillah. Oh lanjut Bu, nggih niki lanjut sholat Allah ngoten nggih. Nah, makin nek lanjut terus gak boten cekap-cekap, kita teruskan pertemuan yang akan datang ngoten nggih Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu monggo kiambek sareng-sareng ngatah-ngatahaken dzikir dhateng Gusti Allah, ngatah-ngatahaken emut dhateng Gusti Allah. Di antara banyaknya kesibukan dunia kula lan panjenengan sedaya, di antara kesibukan kula lan panjenengan sedaya sing setiap dinten sing saestu kadang tasih kathah maksiate daripada ngibadahe wonten Mbah. Wonten piyantune nggih rawuh nggih Mbah nggih. Sing teng mriki langkung milih HP-nan daripada maos Al-Qur'an nggih wonten. Wonten langkung milih TikTokan daripada berjanjenan nggih wonten. Kathah alhamdulillah paket komplit nggih Mbah. Nah niki saestu monggo kiambek berusaha sareng-sareng ngatah-ngatahaken dzikir dhateng Gusti Allah supados napa dipun paringi manah ingkang selamet. Keranten enten Mbah yaumala yang fa'umalun wala banun. Ada saat di mana bondo kita panjenengan sedaya tidak bisa diandalkan. Teng pundi napa mawon sing kiambek gadai tidak bisa kita andalkan. Illa man atallah biqalbin salim.
Sing selamat sinten? Sing gadahi manah ingkang sae, manah ingkang selamat. Mugi-mugi kiambek termasuk piyantun ingkang kagungan manah selamat. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu niki sampun pukul 3 kirang sekedhik, Bunyai ugi sampun rawuh kersanipun bakda niki miyos. Kula jatosipun wau mature kalih Bunyai tak sekedap mawon niki njuk dangu. Yun agunging pangapunten nggih mangke. Saestu tentunipun saking awal dumugi akhir kawula nderekaken Bapak Ibu sedaya, sederek-sederek sedaya kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun dohir ugi batos, haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi mboten kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Saestu mugi-mugi benjang pinanggih malih kanthi keadaan ingkang sehat, kita sedaya dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah sholih sholihah, pinaringan rizki halal barokah, waget ngimbeti tegel ugi sawah, enggal-enggal sowan Mekah Madinah, sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mekaten ingkang waget kawula aturaken saestu sedaya kalepatan nyuwun agunging pangapunten, kula cekapaken semanten wal afwu minkum. Tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.